Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku tumuli kowe nyebut yen to aku ki putumu. Yen pancen kowe durung ngerti ditepungake wae aku iki mbahmu Raden Janaka. Lho. Apa iya kono? Iya. Lah kok dadi malah Kanjeng yang tekan kene wigatine apa? Oh, Wisantara. Ora nyono babar pisan jebul ngene lakon ingkang sinandang dening para Pandhawa, utamane mbahmu Raden Janaka. Parikesit kuwi putuku dhewe. Nggonku mbudidaya muktekake parikesit nganti paribasan tak jaluk-jalukke marang Nalindra Ngamarta Kakang Prabu Kalimataya. Nanging bareng parikesit nuding dadi Nalindra negara Ngastina, enku Pandhawa sarta pundhen Pandhawa ana ingkang meri kelawan lenggahe parikesit. Klebu aku eyange dhewe uga disingkirke dening parikesit. Menungsa kaya ngapa wujudaning parikesit teka wani nundung kelawan mbahne dhewe. Mongko aku sing budidaya mukteke kelawan parikesit. Wisantara, wiratmaka yen kowe tresna karo mbahmu Raden Janaka, parikesit ingkang pambegane kaya ngono kae wajib mbok elingake. Nek ora eling mbok elingake wajib mbok sirnakake Wisantara. Wah, edan ae. Angslup bumi. Piye kok ora ana sambutan? Ayo digayengke. Ora. Wis kok. Hah? Wis. Wong donya. Oke ngopo? Wis kok. Wis. Aku nek lagi seneng-seneng ngene iki dipedhot dalani sengit lho, Tru. Iki lagi gayeng lho iki. Cuy. Damar mati mulya. Siti lunga pasar babi mati Semar mendem. Dore miso jeneng kata kaya-kaya. Miring. Mire kok miring. Miring tahu tempe narasane. Artu terang bulan udara bersinar terang. Teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama kita duduk dengan bimbang. Pakai sarung saya. Nah itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Bawa satu taksi kita bersorak-bersorak. Taksi! Tanjung Perak, tepi laut. Kita roka. Boleh ikut. Ini rambut, ini janggut, ini sikut, ini perut. Bawa perut. Itu lutut. Atas lutut. Itu perut. Bawa perut. Lutut. Atasnya dikit. Perut tetepan. Bedro ira kompak. Atas lutut. Mana kutut? Bonggo. Iki arep tak metle apa kok? Oh iya. Anu man si gedhe putih sowan paman sengkung nih. Sowan paman Sinta dijak mulih. Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe. Lah kae Anoman diobong. Tegang bilung, Mbak. Ora katon. Togong bilung wae. Mangkene kabeh dadi areng. Nana muga wae gandang cintaku sekanyang-kanyang koder. Karo kowe cahayu sing bakul lembar, tulen dalare kowe caca puter-puter. Wis ben nengki wae to nengki wae. Men keplak kapok. Ayo. Wong donya. Pak Rebo lahir dina Kemis
Dur. Rumangsaku bareng tak pitung-pitung nek Gareng Petruk ki iso dikandhani. Nek Bagong ki angel dikandhani. Mbah ya saora-orane iki mambu to. Wong aku ki Nalendra. Mesti ya nganggo lenga wangi. Ambune iki ra ketok to sing rawuh ki sapa? Kok terus-terusan gojek ki ana watese. Sak penake dhewe. Marbun nesu. Ndara Kresna kok parep. Siap dan mundur teratur. Mundur teratur. Kapok. Pancen tak jarak. Nah aku sing elek-elek apa rampung? Mesti ora rampung. Ning daramu sing elek-elek cep klakep mencangkeme Bagong sing turah. Ki sumbere titenana engko men. Hales. Pripun Ndara? Kakang Semar kowe tak kandhani ya, nggih. Mulane Kanjeng Hyang Wirata tak boyong marang negara Ngastina bareng lan sak lakuku. Uga putuku Parikesit. Uga Kanjeng Hyang Utari uga tak boyong marang negara Ngastina dina samengko iki jalaran bendaramu Yayi Kalimataya dina samengko lereh ke Prabon, lengser ke Prabon Kakang. Wong donya. Iku ra didoni bapak. Idune bapake murah kapine, Tru. Moho kang saka kuwi wektu dina iki ayo. Derekno aku Kakang Semar. Nggih. Monggo Gus kula derekaken. Miyat rangen ning kalangkiwan. Agrar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorotetan badan. Kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga. Nek ngoten nawi Gus kula dherekaken ninggal prapta wonten negari Ngastina mundhak dadi pengantu-antunipun ingkang wa utawi bendara kula. Iya Kakang Semar. Lah Ndara Parikesit kali Ndara Durgandana Ndara Utari wis mudhun saka ing pertapan Kira Tawu Arjuna wonten maring adayu digelak lakune swawika Prabu kula dherekaken. Semarekoten prayekna semoriris
gonceng langit kelap-kelap katon durkin sanging risang mawe gandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking jas baliwur laju lampahing Sang Arjuna miwanata Ndrawati datan kantun nenggih Sang Parikesit miwah ingkang eyang nenggih Sang Matsapati tuwin ingkang Ibu Dewi Utari nanda gandeng nuwus ingkang mapan wonten ing satranging Blanggung Prasekawanan nenggih wonten satunggiling jejaka nenggih ingkang nami Bambang Wiratmoko Bambang Wiratmoko tuwat majanipun Bambang Irawan ingkang patutan kelawan Dewi Titisari nalika semanten adreng nggenya pamit kelawan ingkang Ibu nedya ngamuningani jumenengan wonten negari Ngastina dadak sakuling mangke rawuhing Sang Wisantara putraning Raden Wisanggeni merpeki ungganing Sang Wiratmoko Laruta saking godha Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Wiratmoko Wisantara eneng apa nalika semono kowe janji karo aku iya mapan ana ing Blanggung Prapatan kene wigati sapatemon merga niatku karo niatmu mau wis nyawiji gede kepengin nonton kelawan wisudan ana negara Ngastina jare Ngastina bakal ana wisudan Alindra Anyar ya kuwi Prabu Parikesit ya pancen mengkono malah aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Titisari semono uga aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Kencana Resmi nggonku pamit nalika semono malah aku diparingi dawuh karo Ibu Kencana Resmi yen to saktenane peranganing Pandhawa kuwi isih klebu eyangku eyangmu sapa wong aku sawarga Raden Wisanggeni kuwi atmajaning Raden Janaka. Lah, Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Mulya aku diparingi palilah nonton marang jumenengan ana ing negara Ngastina malah yen perlu yen bisa ketemu karo Raden Janaka, aku bisa nyembah marang ngersaning Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton Herkin sanging risang mawe gandrung Wisantara kowe nyemoni karo aku lho nyemoni piye to aku go nampa dawuh pandikaning Kanjeng Ibu Titisari yen to satemene wong atu aku kuwi atmajaning Raden Janaka kowe sing nyemoni aku kowe ketoke kaya Maido yen to aku iki putu Janaka ora aku go putu Janaka lho apa ya ngono iya jarine Kanjeng Rama sawarga Raden Irawan kuwi atmajaning Raden Janaka. Kanjeng Ibuku sing paring dawuh mengkono Wisantara. Wah, lah nek ngono kowe karo aku iki isih sedulur Wiratmaka. Wah, lah salah ora nyono yen kowe kekancan karo aku suwe. Le tepung ya sawetara wektu lah kok lagi iki ditempokake marang kanan jebul kowe karo aku sedulur. Ya mbok menawa pancen pinesti kaya ngono Wisantara. Wah, yen ngono padha-padha putu Janaka yuk ndang budale negara Ngastina ndang delok wisudan Nalendra Ngastina.
Syukur bagi iso ketemu karo Kanjeng Eyang Janaka Wiratmaka. Yayi Wisantara iya Yayi. Mangkah kangro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk untur ketup lumembak penyugang kumahambang dosang Wisnu Bathara. Iki sapa nom-noman loro ditepungake wayaranku Wisantara. Iki kakangku jenenge Wiratmaka. Wisantara karo Wiratmaka ya ana wigati apa dene kowe sajake bakal lumaku adoh. Pancen kepara nyata aku bakal budal marang negara Ngastina. Wigati aku bakal ndelok wisudan Nalendra anyar ning negara Ngastina ya kuwi Raden Parikesit. Sinambi aku bakal goleki eyangku ya kuwi jarene Kanjeng Ibu aku kuwi isih tedhak turu ning Eyang Janaka. Semono uga aku uga isih tedhak turu ning Eyang Janaka. Mula praptaku ing negara Ngastina iki mengko sayekti siji kepengin nonton wisudan Nalendra anyar ingkang mangka loro dawuhing Kanjeng Ibu babar pisan. Aku kudu ketemu karo Eyangku Janaka ing wigati aku ngaut pepadaning Kanjeng Eyangku Janaka. Aduh putuku ngger putuku. Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku tumule kowe nyebut yen to aku ki putumu. Yen pancen kowe durung ngerti ditepungake wae aku iki mbahmu Raden Janaka. Lho. Apa iya kono? Iya. Lah kok dadi malah Kanjeng Eyang tekan kene wigatine apa? Oh, Wisantara ora nyono babar pisan jebul ngene lakon ingkang sinandang dening para Pandhawa, utamane mbahmu Raden Janaka. Parikesit kuwi putuku dhewe. Nggonku mbudidaya muktekake parikesit nganti paribasan tak jaluk-jalukke marang Nalendra Ngamarta Kakang Prabu Kalimataya. Nanging bareng parikesit nuding dadi Nalendra ing negara Ngastina, enku Pandhawa sarta pundhen Pandhawa ana ingkang meri lawan lenggahe parikesit. Klebu aku eyange dhewe uga disingkirke dening parikesit. Menungsa kaya ngapa wujudaning parikesit teka wani nundung kalawan mbahne dhewe. Mongko aku sing budidaya mukteke kelawan parikesit. Wisantara Wiratmaka yen kowe tresna karo mbahmu Raden Janaka, parikesit ingkang pambegane kaya ngono kae wajib mbok elingake. Nek ora eling mbok elingake wajib mbok sirnakake Wisantara. Wah, la edan ae. Ora jeleh kerti windu ngene bakal gawe rusak ing kulawarga Pandhawa. Yen perlu turun-turune sawarga dipikut dening Raden Werkudara. Iki turase Janaka mesti padha muring ning negara Ngastina. Wah, lah dalah. Aku kelakon malesku dituwuh lara wirang sedane wong tuaku bebasan nyabok nyilih tangan ora tak lereni penjangkaku legane ngati.
para Sang Arjuna semuanya semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh ing Petro nun ana nom-noman nyegat dalan mepalangi karepe Janaka kaya tau weruh pasuryane ya Gong heeh sing arep iki kok jebles Ndara Wisanggeni engko gek anake mbudu Ndara Wisanggeni po kagungan putra ayo sapa ngerti wong jeneng ya Rabi kok ya ditangerti mau Ndara sinten nom-noman kowe sapa kon karo aku Wisantara sing mburi aku Wiratmaka saka ngendi aku saka Ndrepsila Geni aku saka Pertapan Yasarata Raden Ndrepsila Geni Petra ditanjihke sama ngerti ketemu karo turasing sampeyan piyambak lho Den Wisantara apa aku wis hafal kelawan kayangan Ndrepsila Geni aku mbiyen duwe anak jenenge Raden Wisanggeni aja ngawu gawar ngawur kowe kuwi bapakku kuwi bapakmu iya yen ngono kowe anak Wisanggeni iya iki anake Bapa Irawan kuwi bapakne Wiratmaka Petruk iki putuku dhewe Petruk Wisantara Wisantara kowe anakku kowe putuku cah bagus kok sik to kok sik kowe aja ngawu gawar ngawur kok sik ora ngrampul ngene iki aku mah lha kok dadi kowe moh yen to aku ndak rangkul mergo aku tak takon kowe sapa aku Raden Janaka lho Raden Janaka tenan apa piye kula seksine kula niku nderekke Ndara Janaka niku wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti celaprang kula Petruk niki Bagong Ndara mergo aku mau ketemu karo wong ngakune Raden Janaka jare Janaka kuwi dikon nang rama niki Ndara iya boten nginten babar pisan bilih kula nyuwun pangapunten kula dipun blusukaken dening panjalmaning jajalanet ora mokal putu Pandhawa menang nggone perang gedhe Bratayuda isih akeh trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang bakal gawe rusak ing para Pandhawa Wisantara Wiratmaka putuku cah bagus ayo tak kanthi menyang negara Ngastina mresani sarta nonton kadangmu ya kuwi putuku si Parikesit nggone dadi ratu ing negara Ngastina monggo Kanjeng Eyang ayo Kanjeng Eyang aku nderek Kanjeng Eyang ayo Petruk nggih monggo Ndara kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang sumsara titan padang kasolan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga nenggih adipati ing Indraprasta wayahing Sang Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancakesuma ya adipati Pancakesuma lenggah madaning negari Ngamarta nalika semanten wis samapta ing gati sawigaing diri nedya Mastuti timbalanipun ingkang Eyang sowan dhateng negari Ngastina kocap Sangkerti Windu
yata laruta saking godha sangkara kula yen amutusa Sang Sri nuwun sewu menika sinten yen kowe ora manuh karo aku ora jeneng mokal jernyatane lagi iki sak pejagong lawan Sang Adipati Ngamarta Adipati Pancakesuma panjenengan sinten ditepungake wae aku kerti windu yen kowe matur kalawan aku pernahe paman merga aku kuwi putra Plasa Jenar aku putraning Kanjeng Rama Pati Sengkuni inggih paman kerti windu kersanipun menapa dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta anggere Pancakesuma wonten timbalan sejatine prapaku ana ing negara Ngamarta kene ming kelempengake barang sing bengkong njejegake barang sing luput liripun kados menapa dene paduka paring dawuh mekaten setemene kabaring kemus dak tampa yen to eyangmu Nalindra Prabu Kalimataya lengser keprabot nanging kena ngapa gumun rasane atiku teka ingkang dadi ratu kok parikesit ingkang satemene kudu lenggah dampar negara Ngastina kuwi wayah Nalindra yen putrane wis ora ana putune ingkang kudu dadi ratu lah kok dadi malah si parikesit ingkang dadi ratu kuwi cetha yen to eyangmu Prabu Kalimataya kuwi piyayi ora pinter paring pangandikan wekasan dikeroyok dening dulur-dulure kabeh padha kepengin muktekake lawan turase dhewe-dhewe samengko gandeng ana Ratu Ndarawati lan Pandhita ing Grojogan Sewu ingkang padha-padha turas Mandura ora aneh yen to ingkang dipilih minangka dadi ratu si parikesit satemene mbahmu ora bisa bangga ora bisa selak upama didodhok atine eyangmu Kalimataya mesti kepengin nglunggahake dampar Pancakesuma ning dampar negara Ngastina nanging gandeng kalah rembug karo Janaka karo Kresna karo Balarama ya curiganata mekasan sing dadi ratu parikesit lah nek cara aku ora trima nek cara aku ora nrimake yen to negara ing mestine diwengku dening Pancakesuma lah kok dadi kukupaning parikesit parikesit iki menak satri kok kedangkrang sira tumpang negara Ngastina kuwi njur rumangsane dheweke iki turase sapa para coba sareng kula petang-petang jebul menapa ing sampun maduka ngendikaken menika leres paman kerti windu ing mekaten kula nyuwun pangestu kula badhe ngleresaken kawontenan negari Ngastina ingkang saknyatanipun eyang kula Eyang Kalimataya mboten nggadahi daya menapa-menapa menawi dipun keroyok dening Raden Janaka ingkang kepengin mulyakaken dhateng turasipun lah rak ngono nek ora saiki sesuk kapan meneh Pancakesuma Swela wonten dawuh paman ngene iki cara sing supaya iso awake dhewe males lara wirang lawan wong tuane awake dhewe upama kowe karo aku ampyak awur-awur negara Ngastina sepira to kekuatanmu lan kekuatanku penangane mung ana telu aku Danyang Swela lan Dursabala Kanjeng Parapaduka ayo aku wis bebujuk wong loro siji Wisantara Wiratmaka anak Janaka wis tak bebujuk supaya gawe geger Ngastina angka loro wayahing Prabu Kalimataya Adipati Pancakesuma uga bakal gawe geger negara Ngastina mengko yen wis katon geger kowe karo aku mung kari telabung wae Danyang Swela monggo paman kula dherekaken
mandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah engkung sumungkem guling ing Kanjeng Eyang gandeng Kanjeng Eyang sampun prisa menapa ing kedah linampan wonten Garing Astina dinten sak mangke ingkang wayah pun Puntadewa sampun lereh keprabon tumuli sak mangke gandeng sampun wonten sowanipun wayah kula pun parikesit mugi kepareng paduka Kanjeng Eyang Amisuda miwaha dhateng wayah kula pun paripurna Kanjeng Eyang jagat dewa Bathara ana ing umur ing wis ora isa diitung nganggo wilanganing driji ewadene Eyangmu ing Wirata isih bisa nyumurupi sapa ingkang bakal nyambung sejarah Ngastina ya Putu Prabu Kalimataya Putu Prabu Ndarawati putuku Penemban Curiganata lan putuku Werkudara nggih wonten dawuh Eyang ya Matsowati kakek kuwi ya wonten dawuh Kanjeng Eyang sineksen keblat papat segara gunung isining rina wengi lan diseksekke dening para nalendra kang padha lenggah ana ing pawiwahan negara Ngastina piranganing mara nalendra sekutaning Pandhawa duk nalika Bratayuda ndak seksekake sarta bakal ndak wisuda putuku Si Parikesit lenggah dampar keprabaning Ngastina Arjuna wonten paring dawuh putumu dandan ana luwih dhisik nggih niki ngestaken dawuh Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiga ing diri ya yen to pancen kaya mengkono angambali atur ing pun Eyang seksekke keblat papat segara gunung isining remengi ingkang gumantika Prabu Negara Ngastina sak lengsering Prabu Kalimataya mugi sedaya haneksenana bilih wayah kula pun parikesit inggih paripurna ingkang badhe jumeneng keprabon negari Ngastina jejuluk Prabu Parikesit inggih paripurna inggih Prabu Dwipayana matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula lorana ingkang gedene ana ingkang ngrubuh kabeh paspo wong tuwa nglakoni prihatin kuwi sejatine kepengin napakake kamulyane anak putu nyatane prihatine wong tuamu uripe ora suwe ana ing alam padhang lila mati ana ing perang gedhe ning lha kok jebul ingkang nyam kamukten anake lanang syukur nggih Kanjeng Eyang Parikesit Eyangmu Curiganata ingkang bakal nuntun lakuning keperintahan nanging Eyangmu ora bakal ngrebut perintah negara Ngastina tetep ana ing astaning putuku Parikesit ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang Curiganata mugi tansah kepareng wangengetaken dhateng klintuning patrap menawi sak wayah-wayah ingkang wayah supe dhateng kawontenan biak Petruk kantong bolong yogene matur sinuwun Prabu Dwipayana sinuwun Prabu Parikesit wonten ing Jawi wah mboten kanten-kantenan nyuwun mapunten sinuwun Prabu Kalimataya ingkang wayah Adipati Panca Kesuma duka-duka nglepataken sangganing para Pandhawa dene jumenengaken pepundhen kula Gusti Parikesit Arjuna
putumu elek nonggir cah bagus. Bumi goncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Pancasuma wonten paring dawuh Kanjeng Hyang apa ta sababe dene sira kulup manguwuh nggonmu sumbar sajake kaya ora condong kelawan kersaning para Pandhawa lan ngluputake marang para Pandhawa Pancasuma elinga yonggir lamun sejatine ora kok pun eyangmu Madukara kepengin mulyakake kelawan turunku babar pisan ora nanging kabeh merga saka kersaning Kanjeng utawa Eyang Mindrawati lingkang wis nampa sasmitaning para Jawata nadyan kanthi pawadan menapa kemawon kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang tetep kula mboten badhe ikhlas menawi negari Ngastina menika tilaranipun eyang kula Eyang Kalimataya parikesit ingkang lenggah dampar menika naminipun boten adil menika naminipun boten nuruti dhateng pernatan hukum utawi pernatan negari Ngastina nggih mumpung Eyangmu Madukara durung duka elinga ya cah bagus aja nganti ndedawa marang lelakon cupeten semene ayo ndak kanthi manjing manunggal marang negara Ngastina pancen ku ingkang tak ajab Eyang pokoke yen Pandhawa ora menehake negara Ngastina marang Pancasuma rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung kekuatanmu sepira ta Pancasuma aja ngeyel. Kowe durung wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan kekuatan lan kasudebianmu durung ana sakukuning ireng Janaka lah kok dadi kowe malah arep malang kadhak wani karo Eyangmu Madukara ayo ndak kanthi manjing ana ing telenging negara Ngastina lah kok dadi nganti kaya mengkene kahananmu Pancasuma elinga cah bagus elinga aja nganti kowe gawe dredah karukunaning para Pandhawa sartane karukunan para wayah Pandhawa Pancasuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Kula nggadahi pakarti kados mekaten menika kala wau krana dipun bebujuk satemah kobar manah kula. Sapa ingkang bebujuk kelawan kowe? Ingkang nami Paman Kertiwindu Kanjeng Eyang.
pun Kakang wis ngerti apa sing diaturake Pancakesuma? Inggih. Arjuna, kula wonten paring adhawuh. Pancen ngaku ana wong-wong kang bebayani 3 cacahe. Nggih. Saka paningaling pun Kakang 1 Kertiwindu kuwi anak Sengkuni, 2 Danyang Swela. Kuwi anak Asatama, dene katelune Dursabala. Kuwi ora bakal iso manunggal lan para Pandhawa, lan ora bakal iso manunggal lan para wayah-wayah Pandhawa. Menungsa 3 iki kudu disirnakake, disusulake karo gerangane Janaka. Ketingalipun negari Ngastina kok mboten wonten gegeran paman. Tasih ketingal ayem-ayem kemawon. Monggo paman paring dawuh menawi Ngastina sampun ketingal wonten gegeran, kula lan paman supados nelabung damel geger wonten negari Ngastina. Ning kula sawang saking mriki kok ayem-ayem kemawon. Wah, aku. Paman Kertiwindu mati ana ngarepe Danyang Swela ketiban Jemparing. Sapa iki curigana to? Kowe Danyang Swela, anak Satama. Kena kandhani ora? Anak Satama kena kandhani ora? Ora bakal aku gelem manunggalkan para Pandhawa. Iki apa? Iki Kiai Alugara, Kiai Nenggala. Kowe ora usah gawe geger kanan tentrem. Gawe congkrak kanan rukun. Ngastina wis tentrem, Ngastina wis ayem, tok gawe geger. Kertiwindu modar kowe arep nusul gerangamu ya. Arep nusul bapakmu. Nusul ning neraka kono. Dursabala, eyang Werkudara ya. Belane patine Kanjeng Eyang Banjarjungut. Rama Dursala, aku Dursabala anake lanang nyusula mbahmu karo bapakmu. Waduh. Waduh. Wah. Oh. Wah. Asa madangi jagat tumungu paning sapucaking bukir marbak bangsa mirat kena soroting surya
Mekolan gunung sampun paripurna Ndara parikesit puskaj menengaken dados Nalindra mugi dados pengayom ingkang adil lan wicaksana. Semanten ugi kanthi ulang taun ingkang kaping 7 dasa sekawan. Mako brimob mriki mugi tansah jejeg anggenipun ngasta kewajiban jejekaken negari Kesatuan Republik Indonesia tetep langgeng dumugi jaman menapa kemawon Ndara.